Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah, kali ini kita ada di hutan Alas Mau nih lur lur. Ning anu, ning Magelang. Aduh, ning Yogja. Magelang. Ini ning Magelang iki, wah iki nggo olah anu Pak Pondet Mandot. Magelang numpak ning Magelang. Mbak travel. Ning Magelang numpak travel iki, siap ready. Rupane ning alas tok. Ning alas ready ning ngene. Padahal disone kene enak lho. Aku gak takok kowe kok. Iya, ready jenongane ready. Enak si caplokane si Angga Wijaya ini ready. Hah. Hah. Ah. Hah. Ah, is ready. Gendrone ready. Oh, iki arep sampeyanan. Ready lho, lho. Iki kok nggrene mopo iki? Aja ono ne, Bos. Oh, ricet ae, Bos. Ngene iki blek aku ya, Bos. Lah, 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 ngene iki. Iki sing racane ya ready lho. Ready kabeh. Iki kita nanti akan mengapa jenenge dolanan barungan ning kanu di persus-persusno iki 5. Oh iya, guys. Siap ready wong yo 5, 6 kan aku. Kabeh 6. Kita ketokno matane sithik ae lur. Wes wis dipliriki ya. Dipliriki. Nah, iki barungan caplokane wis ready lur iki. Kerek dimainkan lur. Wes lur rasa sen-sen ya lur. Aku wis kesepeges omongan lur. Langsung saja lur kita tonton videonya. Pokoke didelok terus. Oh iki bari engko arep barungane arep nyaplok-nyaplok arep gelek ngamuk-ngamuk. Pokoke dinantikan lur barungane gelek. Oke lur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lataru para banyo para busi ngobar tapi nanya bening para busi ngobar kan sami melebat wateri pekat berunik mono kakaran mono dirgoy mono kakaran alasir kedip boyo kakaran pakimu alas kam cemodol lagi pepoyo pakimu kak gede guru-guru kak gede tapi kau tak pernah dikewan alas kam harto galak watio polo merabu singu baru watio polo merabu singu baru menunggu kerahun menunggu bagitu nunggu merabu nunggu sabutu raja kengkeki risi pantas aren sopo kang mani yang ngelang-ngelangi Rogo Sagoyo Putro Putro
Look, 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 look.